medio Mei 1999. Aku lelungguan ning emer omahku karo Bapa Jayus. Waktu pertama kali Kusumane ngayu, ya dia pilihan batinku ing sing wis tir blagen padha irenge. Sir batin padha senenge. Hati tenang mandang. Sosok wadah iki di sosok rasane ati karo sak kanca padha liwat perlu ngaji. Menyanggene Pak D utawa Simbah Muga. Mbah Abdul Wahid. Aku banjur ngomong karo Pak Jayus. Jayus jaluk tulung. Napa Pak Watoni? Takonono di sumpu. Nek ganggu bojo aku gelem apa ora. Lepas orang anggu I love you, orang anggu aku cinta padamu, orang anggu aku tresno padamu. Pak Jayus, Mbak-mbak mandek, Mbak. Aku arep matur. Aku didhawuhi Pak Toni kon matur jenengan. Kenapa Pak? Sampeyan nek gegeh bojo Pak Watoni kersa. Ih, niku nggih Bapak sing kertas mboten kula. Dalam hatinya yes, tapi Fadil lah yang menentukan. Anu Pak Toni ngendikanipun Mbak Sum kan ngendika kalih bapake. Kula gerantalan melayu karo Pak Jayus bareng renggone kakang kula. Ingkang nami Kang Carmati. Inggih, Mbak Yu. Mbak Yu Mukinah. Sejap nasabipun Bu Suminah putranipun Bu Mukinah. Mukinah putranipun Mbah Kacat. Mbah Kacat niku siwa kula berarti Mbah Mukinah niku Mbak Yu. Jadi ini keponaan, jadi kepenaan. Terimalah lagu ini dari orang biasa, tapi cintaku padamu luar biasa. Aku tak punya bunga, aku tak punya harta. Jadi pesanku jangan pernah jauh dari Allah dan jangan gampang panik. Jangan gampang panik. Kabeh wong tetap ngalami susah. Mugi baik, mugo-mugo pertemuan dina iki ana manfaat dina lan dunia atal akhirah kanggo kita semua, kanggo kita kabeh. Lan mugo-mugo anak putu kabeh dadi anak putu sing soleh lan soleha. Migunani kanggo awake dhewe, migunani kanggo wong tuane, migunani kanggo agamane nusa lan bangsa. Para mim.